Eh logos itu arot. Suruh ngono kira paham lah. Engko tak wari tauhid budu. Sing penting iki lumono. Apa tauhid budu sih? Mboten iki serius ning urusan swarga neraka niku. Lho kula niku ibadah kula ora pati akeh, tapi kula yakin di swarga. Engko tauhid itu bener. Engko tauhid itu ora jumlah maca la ilaha illallah tapi fa'lam annahu. Jadi ana fa'lam kudu ana elmune, ana napa? Ya rumah anak tenan. Mulanya cara Abdul Hasan Al Asyari, presiden Ahli Sunnah jenis itu, Abdul Hasan Al Asyari. Ini pun menyaksikan nak imani mukallaf itu ditompo, iman tanpa argumentasi ura ditompo. Umpama ditompo jawab Abdul Hasan Al Asyari setidaknya koyok cerita wong bedui dalam survei beliau ketika ditanya bima arof tarobba. Kuening di soal menghormati sapi, menghormati pari, kok orang pangeran dia. Ternyata orang itu marah. Muni al-ba'ratu tadullu alal ba'ir wa asharul akdam yadullu alal masir. Agar ana tletong ya ana sapi ini. Agar ana telacakane wong utawa kewan ya berarti barono sing liwat. Ngono kok mbok takon. Lah ki milih tauhid kowe itu ya agar ana makhluk. Ora kali. Yo sing wis budu-budunan tapi awet namo mergo wis gak terbantahkan. Tapi orang-orang Yunani cara berpikir kholik itu logos. Logos itu arot. Sing ngono iki ra paham lho. Arot iku sifat sing nempel ning ngarep. Lahire wong iku kan duwe khayal. Duwe khayal sampai mewabah era Yesus lahir, Isa lahir. Kan gak mungkin pangeran logos terus nempel ning wong kriting ndi? Kan ora pantes. Nempel ning Mustafa gak pantes. Digolekno sing pantes. Ana wong Arab modele milih personifikasi Tuhan niku ning gone berhala lata ben apa bisa. Wong Yunani. Wong Palestina, wong Israel ning Bethlehem iku wong iku luwih parek ning madhab Yunani. Ana wong ganteng resik ra tau dosa, apian niku Nabi Isa. Iki wae pantes ya dhewe pengen. Nih terus kecelakaan itu Yesus Isa dianggap pengiran. Kalau logos itu bergentayangan untuk ada. Mulane pertama ulama kita mulai zaman Nabi sampai saiki ngenal no Allah nih gue santri gue sih to Allah gue tidak tahu. Dan gue seng beda no kita be Nasrani gue tidak tapi oga. Nah, ya Allah itu tidak mana nih tidak uga logos. Dan bukti na Allah tidak di template isi. Mereka tidak mungkin sifat kecuali nempel. Paham ya? Jadi Allah itu mesti zat. Orang kok sifat? Ya sudah Allah itu zat. Meskipun zatnya tidak sama dengan kita, semuanya tidak sama. Tapi tetap Allah itu darani zat. Sehingga ketika wujud, wujudnya wis awal ya bidati. Kewabah bidati. Mulane terus ulama dhisik kowe pertama ngaji pertama dikenal apa? Allah itu darane apa? Zat sing wajibil wujud. Nah. Ya sudah seperti itu. Era Kanjeng Nabi akhire intaqola ila rafiqil ala. Wong tau kite jek bener. Waras terus perkara era Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu cerdas. Saking cerdasnya kepenuh Islam maju. Terus ngimpor buku saking Yunani. Bahasa Yunani diterjemah ke bahasa Arab. Gawe jenenge Baitul Hikmah. Semua filsafat Yunani jek sing Arab jek sing Eden diterjemah. Akhire wong Islam kesemsem filsafat. Era Imam Ghazali, Imam Syafi'i kuwabe jari Imam Syafi'i sampeyan ngendikan wong dosa apa wae asal gak sirik kowe samaling lah koruptor lah. Iku luwih apik dibanding dosa belajar ilmu. Filsafat. Semua akhirnya terus, ya wes terus. Wong tuh anti ilmu filsafat. Tapi wong di sini gue nak anti gue belajar orang kau gue nak rat, nak anti terus raiso. Lani manggul jali gue ngarap no filsafat, tapi dia ini disebut filosofian Islamian, filosof apa? Islam. Ibnu Rus gue yang ngarap no filsafat, tapi dia ini ahli filsafat. Wong saya kira orang gerai agar haram gue terus gak iso. Dasar wis ra iso, dadi seneng haram lah ora iso ae. Tapi ini penting dalam pengetahuan Islam. Ben kuwi ro, ya dadi
Allah itu zat sing wajib wujud. Eling-eling ya, Allah itu zat sing wajib. Mulane pertama dikenal ning santri-santri munazzahun anil khululi wal jihah. Allah itu terbebas saka mangkon. Khulul itu mangkon. Itu yang membedakan Nasrani karena mereka meyakini Allah itu khulul. Trinitas Tuhan ning gone napa? Yesus ning Roh Kudus. Paham ya, penjaman ngerti lah. Setan iku godho wong macam-macam. Ono sing seneng wedukan, seneng minum, ono sing seneng ngalamun. Terus masuk sing seneng ngalamun iki digodho lewat jalur napa? Jalur apa? Filsafat. Nah, itu paling bahaya. Ana kula suwun wis wae sing ngaji kula seneng kula jogeman filsafat. Model goblok-goblokan mau. Al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal asir. Agar ana tletong ana kotoran yang nunjukno ana sing ngising. Al-ba'ratu tletong tadullu nunjukno apa karo 'alal ba'ir ing atase wujude unta. Wa atharul aqdam te bekase dlamaan iku ya dulu nunjukno apa atharul aqdam 'alal masir ing atase ana sing barli wa. Saiki nek ana makhluk nunjukno ana khaliq. Iku luwih gampang. Kucing dah tiada ahli swargo, aksaru ahli jannah albul. Akhir-akhir bukti swargo, goblok. Maksudnya goblok, aku mau mikir bulat-bulat serana lokos, serana opos, pokoknya ngono. Tapi memang tak kau mau karena pangeran usah kok. Allah Robbi, lah pangeran Robbi. Bucah orang roh. Cari Imam si bawet, goblok. Karena kita tak kau man Robbi ke Allah. Allah itu sopo. Ma'rifat itu serasa di ma'rifat teman. Kau rasa ma'rifat. Al ma'rifah la tu arrofu barang sing wis dikenal gak usah dimak rifat. Ngene murid e ngipi. Guru ku mbus warga tan roko wong kok sawure urip mau belajar napa? Nah. Ternyata iku sukses go buli malaikat. Mar buka mane napa? Man istighfar napa man. Ya malaikat ora tau ngaji alfiyah diantem ngono. Nah kan cari Imam Malik kowe parah maneh takoke mung kan akhir man rob buka man nabi aku sing dakwah mulang tauhid kowe malah ora tau dakwah takoke kowe wani ngono dakwah dianjuti iku kramate wali-wali wali-wali iku kramate mana masyhur kramate Imam Malik iku dene njaluk muka safan delok kancane sing mati ternyata dia lagi aku iso urip iku mulang tauhid kowe ora tau mulang malah kita kok aku akhirnya ini bebas yang bersih ngomong-ngomong itu bebas fungsi ngomong itu nah keramati Umar Mas Yuru si Dina Ali itu jalan muka siapa ketika Umar itu kabunduk wong keren yang ngomong meletih ini ngomong jajal ngadepi muka nakir itu tetap meletih tetap keren tau orang wah si Dina Ali ngalami kasep orang malaikat muka nakir teko macak yuha wilah nih macak sing mengerikan terus mengerikan betul mripate jare kal kidril mukhalla kaya apa jeneng kidril niku padha iki kompreng sing dibakar waras medeni ngono teko tek sewentak Umar kowe roh aku iki sapa lha jenengan sinten aku kancane kekasih pangeran sembrono gak sopan akhire kancane Nabi Muhammad dadi dekne ora ndalok kancane ya ono kok ndalok kancane iki akhire wis gak gimpun nak ngoten pun pun. Yang aku kan jadi sok. Jelas. Tapi yang jelasnya aku kalau suwon mau kayak kalau ini dengan sedanten ini saya gitu nyuruh skadung ini, saya so tipi lah skadung ini. Filsafat skadung jadi fakultas fakultas nabo. Filsafat. Sebut tentang kaya opo so. Iya, saya misalnya kita sekolah ya sekolah seni hati hiburan. Tidak usah buat imani. Lajeng eling mbah kula. Niki kisah nyata. Ana anake kaji ini sekolah. Ini kisah nyata betul, tapi sampean ndak harus sependapat. Wong mbah kula ya ndak mufti, artinya dia ndak nagi, ndak mufti. Ji, anak mbok sekolah nopo? Niku tentang filsafat. Apa sih filsafat? Ya, padahal sekolah di Fakultas Islam, wong filsafat Islam. Aduh, wis kok ana ning ITB tau ge. Paling banter otak adek sekut. Nah ini filsafat otak adek agomo langsung dicabut di takno anak itu mereka untuk otak adek. Jadi di beberapa kiai justru sekolah di fakultas agama yang aneh-aneh malah gak boleh ada sekolah ITB gitu. Fakultas teknik UGM karena yang sudah adek paling banter itu sekrup tapi nak jurusan filsafat yang udah adek. Tapi buat nyindir biasa mawon. Rasa tersinggung. Kalau lu cerita, rasa tersinggung kok nyawit tuh biasa. Pengalai kok tersinggung nyawit tuh. Karena kan ilmu, ilmu itu didengarkan saja. Tidak harus anda terikat.
Tapi nyatane ngono tenan terus saya utang. Gak nyatane ngono tenan terus. Kelakuanem lho terus sekolah filsafat. Biar, yo tau ora? Potak adek agama, potak adek sepro di jurusan itu. Muni Ghazali ora tau lima. Ghazali ya manusia safi manusia. Kalau dia bisa kenapa kita tidak bisa? Sebrono kanan.